Sugeng Kondur Mas Parno. Sehat-sehat sukses selalu Mas Parno nggih. Bablas kelewung Mas e. Masih spesial kaki dapur Bude Nur. Salam kompak selalu. Studio 1. Belum habis loh Pak lagunya Pak. Ijek sidik kas lho Bu niki. Kompornya sudah menunggu. Oh, kompornya sudah menunggu. Ayo. Sabda panita ratu yang sirama dadya ing sisi
Kene yo Pak Narto mau Oh, ya. duet sama Bu Eli. Kita aturkan bersama Mutiara Laras, kita hadirkan Oh, sono aja. Bu Guru Bu Eli. Yo. Wiki lo. Mutiara Laras yo. Ayo yo, Mas Fakir Ayo yo. yo. La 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 la. Ayo yo. Dek jaman perjuangan berkelilingan Neng saiki Masuk kong. Pak Haji Pamoyo. Tak silih Nuwun berkahipun sak pupuh kemawon Pak Haji. Syukur bisa monggo. Pun Pak Narto. Monggo. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi reda kene ora ilang kone padha lara Mutiara Laras masih bersama Pak Mamo. Monggo Pak Mamo. Zaman berjuang Zaman saiki ono Bobo tumpuk. jarene wis menang keturutan sing digadang kene ora ilang Otak. lara
Anu menika kula pikantuk informasi Pripun? yang menjadi backingnya saking Mutiara Laras menika ternyata menika Pak Haji. Oh, Pak Haji Mamo menika nggih. Layak menika Mas Lesus gemagah ning yang celeduk. Lah backingnya kuwi ya ternyata. Lah nggih to. Anu TF 500. Ngono kuwi to, Mas. Ya, tempo. Anjir, monggo Pak Mamo. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi raja ora ilang gone padha lara lapa Sembah nuwun barokahe. Pripun Pak Sami-sami. Mamo? Panjenengan bawa wangidi dalah sarombongan. Monggo Bapak Menika Wati. gedhoke soalipun saking Mutiara Laras kasuwun baksani sumangga. Anak lanang dhewe, anak wedok dhewe, anak lanang tak sekelake. Mas Wakit, Mas Wakit. Melu gabung ini no. Ayo. Bocah ayu, aja mung pijer nesu, yen dituturi siku supaya manggih rahayu. Nangis,
rombongane pripun iki? Oh, nggih. Sepeda malih pinangka sampun panghormatan kunjung wontenipun warga Gagak saking Sragen kasemanggaken ingkang badhe nderek beksani siang menika lumantar kanca-kanca Mutiara Laras. Oh, enak, Cok. Yen sinawang aneng netra masuk sapa wong sing ora nandang tresna janur kuning lengkung sapa wong sing ora nandang uyuh monggo Rasa tresna Ritna Rakutuk Gedung kaden Hati jambi Itu si tresna Manggung orati pamut wong ayu uga sirang murah bakal Sokewane Indonesia najan sewi esek tresnamu bakal Rasa tresna ora mendung sayang rasa tresna bareng kowe yen sinawang aneng netra sapa wong sing ora nandang tresna janur kuning lengkung sapa wong sing nandang uyuh najan sewindu tresnamu bakare tak tunggu Pak E paring asma sinten? Paring asma jenengan sinten?
Suroso. Oh, Bapak Suroso. Tenan mboten niku. Bablaske kangen ngati, Mas. Siap. Niki mboten bisa riyen to, Pak? Asik ambekan riyen. Rasa tresna ora Medinya Joki Indonesia boleh maju ya Mas Wakit ya. Sewindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku yo wong ayu pepujanku ati susah mong kangen sliramu ayo cayu Rino wanita anti aku tetep kowe bali rasa kangen ora bisa mari amung diramu kang bisa nambati Surasaya sor dulu. Niki Bapak sinten maring asma? Mas Setu. Nah, pas berarti niki kan dinten Setu, berarti pas Pak niki dinten jenengan. Lambenjang ki Minggu. Jumbuh karo Nggih niki disorian mboten, dicabut mboten. Oh monggo lanjut. Tiwas nunggoni aku. Aja sombong. Mutiara
Ganggi sak pupuh garwane wong liya. Oke, baik. Aja Mesti rabi wong, Mas. esek-esek sing duwe garwane wong liya monggo. Kok dialah-alah sih? Masuk, Mas. Wong ayu sing tak tresnani. Mong tak ipi. Aku ora bisa lali. Mong liramu pepujane ati. Nanging atiku mbok loro. Mas Ganggi sak pupuh telinsingan Oke, baik. sisan. Sapopo wis pirang popo, Mas? Urung rampung nek string-singane. Telinsingan Esek-esek. saking Mas Pokoknya Roko. mek dicakei borongan. Diparani Heeh. Ayo masuk sik no. Masukin Mas Wongket. Ayo ditekke Masukin. Dek Rara. Heeh. Neng ngopo sliramu tega tinggal aku kaya tanpa jasa hati
Terima kasih Menteri Persindenan sudah menyawer kita. Sedekah. Jare niku Barang sepon panggilan anane jero bedini nganti berpisah nyatane jur padha Mas Wakil Diparani ngoyo-ngoyo sampai ngisor ora? Ora iso tangi ya. Kok ora iso tangi? dienteni ngoyo-ngoyo jarene kok wis tekan kono woles warna-warna pandawani burung ketemu dhewe duka-duka pamuse trimo urung semene Wes. spesial buat lagu Bola Cokek di mana aja. Ya, boleh cek mania ada Mbah Demang, Mbah Gerandong, Mbah siapa meneh? Mbak Lusmini, Mas Fahri Jakarta, Anjay yang ada di Hongkong juga yang mengeresake cerah foto. Demang, Reja Widodo, Agung. Oke. Barang sepon panggilan nyatani rasa terbedini hati bakal berpisah nyatane Mbak Nuwun Rara, Matur suwun nasake. Mas Rudi. lambeku lagi bisa melingkir. Yuk Bu Eli sama Dok Rara Belian. Yuk. Monggo Pak ayo kita jalan-jalan. Sugeng santen Pak Mas Wakit, Beksan Malih monggo. Mas Ari, Mas Ari. Pak Surasa. Bapak ketahuan toh? Pak nangis sajroning atiku nalika sliramu apa
Sinten naminipun, Pak? Sak namine sinten, Pak De? Bapak Loso. Pak Bapak Loso. Tenan mboten niki. Tuh Pak Tarman. Niki juragan kerupuk niki ya. Oh niki. Anjir, siap juragan kerupuk. Kerupuke nggih, Pak nggih. Monggo. Aja lali pawelingku. Uga panakamu janji-janjimu. Pak Loso. Kang setia satuku. Ateni nganti sosokmu. Mutiara laras Monggo Bu E. Nangge sajroning ati nalika sliramu ninggal aku apa sliramu tak krasa sambat karo sapa Asuhan rika apa Mas? Lanjut napa malih? Apa memanikmu? Memanikmu oke. Aja lali pawelingku. Uga panakan mas janji-janjimu. Aku kang setia satuku. Memanikmu Mas. Anteni nanti saelingmu. Mutiara laras Made in Indonesia. Mung sliramu kang gawe Retno kang katon kemanela pawelingku
Siap Pak Rosa. Monggo Mas Rudi. Lho jaremu lali janjine mo. Oh lali janjine. Tenan nagih tenan ya. Janjine ditagih. Siap Pak Rosa, lali janjine. Monggo masukkan Pak Rosa malih ayo. Dina minggu sing tak tunggu suwe ngajar ning tawakanmu. Mas Wakit yo. Ganti lisin srengenge ana kene aku nunggu kowe. Pasukan panitia tasnya ditenggo. Pasti sudah panas toh asline. Pripun Pak? Joget kene lho Pak. Heeh. Janjani kowe ning ngendi gelagatmu saja kepriyani atiku sujana kowe kecak terwane kaliyo. Matur suwun sampun lunas. Sami. Bu mriki mawon. Ya. Mriki mawon, pasukane Bu. Wonten mriki napa mriko? Mriki napa mriko? Bos Aris, bojone Bos Aris monggo. Mirunggan kaki sedaya mawon. Sowanipun kadang-kadang saking Mutiara Laras. Panitia monggo. Ayo yo. Monggo bosku. Nang pundi Bu Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora muka yen aku nandang kasmaran. Mas panjeno Bosku monggo. Mula kowe dadi wanita boyosna.
Kaki panutup sanipun saking Mutiara Laras menika ngersake saking ibuke. Yo.
jograng kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalaperan mula kowe dadi wanita boyongan Sama padang kowe ojo Kanggo kuderang rampung Delapati Kang Mas Prabu Kumala Kang Kosedo Bandung lanange jagat putra ratu bengking Prabu Tamarmaya aku duwe aji sekti Pandawasa Rara Jonggrang manut Jonggrang panyuwunmu tak turuti Rara Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalaperan mula kowe dadi wanita boyongan Tobat kowe wanita sing hebat ora ngerti yen Bandung lanang jagat putra ratu bengking Prabu Tamarmaya aku duwe aji sekti Pandawasa Rara Jonggrang manut Jonggrang panyuwunmu tak turuti Bapak Parmo matur sembah nuwun